ulap kelawan kue wong ayu. Apa ora kleru? Kue Betari Sri. Pancen bener. Sok baline sapa kang dadi aran? Isra wong ki. Aku kang aran Baduk Basu. Sendang kayam papan tenungku Betari Sri. Rumangsa tepung gelang jagata idri. Pamrihku mung pengin tinemu kelawan kue wong ayu. Yen wis tinemu kelawan aku arep apa? Mergo aku mung nuruti jangkai sikilku lan kerenteke atiku. Aku pengen duweni bojo. Ora ana liya mung kejaba kuwe. Mula gelem aku tak sengkake, tak boyong mapan ana ing Sendang Gayam Betari Sri. Kepengen senandingan kelawan Ora kleru Dewi Sri. Baduk Basu. Wujudmu kuwi yaksa. Lamun to pengen darbeni kelawan aku teges wah wae kodrat. Sing gedhe pangapuramu aku rasa. Dewi Sri, Dewi Sri. Opo kowe ora melas lawan aku Dewi Sri? Bobote gedhe tresnaku kelawan kowe. Njangkahke sikilku tumuju ana ing papan kene. Betek-betek aku mung njaluk pawangsulanmu sing gemadhok nanging kowe ora gelem. Dewi Sri, Dewi Sri ning ndi kowe? Ada apa sih? Apa sampean tau weruh? Ojo tok kira aku tambuh karo sliramu. Alah, iki lho dadi apa? Ben kaya bembengan-bembengan ketoprak wayu men kaya. Tambuh kuwi apa? Tambuh iku aku dhewe ora roh. Yen pancen ora tambuh sapa aku? Tepungake aku. Aku Joko Ngedos. Joko Ngedos. Lah kene Joko Tani ora Joko Ngedos apa piye? Joko Ngedos lah kae sapa? Aku Joko Ngombi. Joko Ngombi. Aku Joko Tani. Ini ya kowe sak katrine. Iki wis kabeneran aku ketemu kalawan kowe kabeh. Mergo wektu dina iki aku kaya dene Baduk Basu, aku njaluk sampeyanku. Mangke riyin. Menawi kula nitik sandang pengagem sampeyan boten kados dening menungsa lumrah. Estunipun sampeyan sinten? Ya disrawungke, aku kang aran Betari Dewi Sri. Betari Dewi Sri. Jo. Lek kene. Pinangka widodari saka kayangan Salendra Bawana. Masyaallah. Menapa Mas? Ngono masyaallah ya. Kaya ketok. Panjenengan widodari kan tumurun saking Ngarcapata. Munggah ngoten kayangan. Iya lah kuwale. Saking kayangan tumurun ing Ngarcapata. Nah, ngono. Lajeng wonten menapa to panjenengan? Aku njaluk sabiyantumu. Jaluk tulung, Le. Jaluk tulung kowe man. Kok sampean jaluk tulung kula kamu kok kula njaluk tulung koperasi bank dan lain-lain. Kok malah jaluk tulung. Malah kowe arep golek utang. Golek utangan. Iki ngono aku dioyak-oyak dene salah sawijine yaksa. Sing karepe arep bojo kalawan aku. Dioyak-oyak kali asu. Yaksa. Asu. Ngerti yaksa apa ora? Yaksa menika ingkang katon sasmita ing gaeh. Yaksa kuwi salah sawijine buta. Oh. Wujude kuwi dirisi. Dilani iki. Salah sabiyantu karo aku. Satu kira, Le. Nek ngoten kula pasrahaken dumateng Joko Tani. Ngono. Sebab piyambakipun ingkang empunya. Ora mung aku, Le. Samit taman petir langsung bablas. Petir ya apa? Oh iya. Monggo. Bakalan turimu kae sing koyak kalawan. Ngaten nggih. Betari Sri. Arep ngopo kowe? Sak durunge tak wangsuli pitakonmu, aku pengen ngerti sapa. Aku Joko Kombi. Joko Kombi. Sak ngertiku sing jenenge Kombi kae ireng, mergo saben dina bupak oli. Nanging beda kuwe. Raupanmu mencereng pindane kaya dene srengenge blerenge mripat. Joko Kombi, aku njaluk tulung kelawan kowe. Njaluk tulung apa? Betari Sri, wenehke ning tangan. Ora iso, ape tak pek dhewe. Ape popek dhewe kok ngragas temen kowe. Su,
Suwi, Jenengmu sapa? Batuk besuan. Tak celesu ana su. Aduh. Loro ae. Baduk Basu. Lah ya tak celesu ana su. Kowe sapa? Aku iki mau sapa? Joko. Iki dadi apa man? Aku pinangka bakal wakile Joko Tani. Sopo ae sing tidak elek ning panggung Wahyu Manggolo aku sing dadi. Lah dalah yen ngono cetha. Pinangka satriya ya. Satrio ing papan kene. Bagus. Nanging beda kelawan sing siji. Sing siji iki Sing siji iki mbarek bagus gagah piteksotan bedane kanoman kae. Nanging yen kowe tak sawang kaya dene boneka labubu. Pancen iso. Iya. Joko Tani ora sah kakan omong damar mancung cilupat. Taman Pusaka. Apa bener kowe Joko Tani? Pancen bener aku Joko Tani. Banjur ngagak ning pengarepanku apa sedolan karepmu Joko Tani? Mergo Betari Dewi Sri Kondo kelawan aku. Dioyak-oyak salah sawijine yang iso. Ing ujug mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri. Ora nuliyo kang ngoyak-ngoyak Betari Sri aku pribadi, Dik. Kula suwi karepku Dewi Sri tak wengku pinangka dadi bojo. Nunggal karep lawan aku Baduk Basu. Nunggal karep sing kepiye Joko Tani? Nganti aku ninggal nang omah ing ujug mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri tak papanke ana ing desa Kletek. Joko Tani, Baduk Basu, aku njaluk tulung kelawan kuwi. Mumpung durung tak kemah-kemah kuwandamu. Ora usah ridu. Dadi pepalangku pengen boyongi Betari Sinange yen kowe atreng pengen boyong Dewi Sri. Aja luputke aku yen tak sempal bau kiwa lan tengenmu dina itu. Gembleng tekate atiku sok sapa wae sing dadi pepalangku bakal tak singkirke ana ing pengarepan. Yen pancen kowe wong lanang sing dikaya Jolane, ayo robaken sakamu amake ana ing tuandak. Joko Tani, orang yang babat pisan atas sekue manusia lumrah nanging wis lakon yang bernaki kelawan aku sawangan Joko Tani wujudku mau yang cikso sawise pot tamani pasopati satemah ajur bubur pindane kaya bedetu kang mabur ngawang-awang kae dadi bangsa kebetan tuladane walang bareng lan rengit aku kang ganggu gawe kabeh among tani kang mapan ora ing desa Kletek ora mengkuwi Joko Tani eling den elingo lamun to kabeh among tani ora wasis ora open lawan tetanggurane kae dadi tadah kula mangsaku cukup Joko Tani. Betari Dewi Joko Tani. Kula suwun kanthi sanget monggo sarengan dumateng kula mapan wonten ing dusun Kletek. Pan kepiye sih kok karep? Estunipun kula niki tresna dumateng panjenengan. Inono kuwi nunggal karep kepengin duweni aku. Aku wis sanggup Baduk Basu. Maju. Sariman lero kim kene. Iya, Gus. Ngene jare sedulur. Aku ditempilih lawan liyan sampean kok cukup meneng wae. Mergo nempu iki limpe. Limpe. Limpe ya. Yo dilimpe lek. Panas wae. Aku ra wani. Sampean kudune wani. Kowe sing wani. Lah nek aku wani karo kos, nek aku lara sing nanangi sapa? Sing loro, Nah aku lara sing nyuntik aku sapa? Kok nyuntik-nyuntik? Lah iku Pak Dokter. Lah apa disuntik? Saka mangsaku. Dokter-dokter untung iki dewa. Iki wae. Dewa kancane Demoden, kancane Enggak didermin ngono karo. jenengan kok tekan mriki. Teng kayangan pun mboten nonton gawean pripun? Janji ketokne ning kene ora tekan kene mbok kono mending di. Waduh, iso lali aku. Karo mangsaku. Sampean niku sinten? Ngerti aku dewa. Nggih, jenenge dewa. Nah, Ngantek ngiler aku. Dewa niku jenenge
Dewa Abi napa Dewa Abu? Dewa Sri Sadono. Niku jenenge lanang ta wedok? Lanang ini kok dadak tekon Ngene lho Sri, tak omong. sing komplit. Lah iki Ibu Sri Dewa Sri. Sri Sadono. Sampean kok ngalang-alangi ing tengahing alas bebondotan wong rilang liwung anane mung ketek-ketek. Kok kowe wani? Pas. Nggih, Yen kok ora pas. pripun? Wong nek bodho mesti kurang tanggap. Iya, nggih. Dados Sing ana alas bebondotan, bondotan ana liwang ketek eneng anane mung ketek-ketek. Niki ponakan kula. Jadi ketek-ketek karo ponakanmu. Niki ponakan kula mboten. Ya ponakanmu karo ketek-ketek. Nggih, pripun? Sampean kok Nek ngalang kanca rohamu ketek-ketek banjur kowe apa? kula pun belum pak-pakane ketek kula. Ana bapane kok ketek kok beluk. Sakmene ketek apa lek? Aku pikulon. Itu pikulon. Ndara Dewa. Taman Mancung Cinupet kemawon. Kepiye sing kok karep aku? Lajeng kali gatosan panjenengan omong kapan kene marti jen kompet. Aja tutup terus ya. Kowe ning dinggon kok mesti damar mancung cinupet terus iki lho. Dia bengi ya akhir metu ya damar mancung cinupet. Sing kudune tekon kuwi aku. Lah, Kok ana wigati apa? Merga Dewi Sri kuwi pacang aku ya kekasihku. sampean dewa ingkang badhe mlarat sih wonten mriki. Yo, sapa kowe? Kula pun ketek Sariman. Kan ora prainu. Yen pancen penjuran gadah kowe katosan iki. Wis Mas, sampean aja awak. Piye? Aja wedi menika Dewa sekali mengucap tidak ada. Tidak ada ininya. Satu dadi pangan Oh, tidak ada hasilnya. Sing bagus-bagus menang, aku tak ngomong karo sing elek. Wale, Sing elek-elek menang, sing bagus tak omongan ngono lho. ngrumangsani elek. Mpun kula. Semikir. Oke. Gus sapa kang dadi aran? Diwanoke aku Joko Tani, kosok baline sapa? Sri Sadono kang dadi aranku. Kaperna apa kelawan Betari Dewi Sri? Kekasih Betari Dewi Sri. Tak jaluk anti banget. Betara Sri Sadono. Joko Tani kepiye? Betari Dewi Sri dina iki ulungke ana ing tangan. Bakal tak ulungake lamun to wis kukut jagate Sri Sadono. Sing gedhe pangapurane lamun ucapmu bakal tak wujuti. Duh, papa sing ucap klopo kebanter bapak. Sirahe Sariman. Joko Tani. Sakwise kok tamani panah Pasopati, kawujutanmu saiki malih dadi klopo. Apa? Ndate ana kawuhananmu Joko Tani. Nganti kukuting jagat Sri Sadono kawujutan klopo, ora bakal bisa pisah lawan Betari Dewi Sri. Joko Tani cukup. Tresnane Ndara Sri Sadono nganti dadi klopo ora bakal pisah karo Betari Dewi Sri. Mula kanthi kuwi, Nggih. ayo enjang Ayo, Pak saiki Posisi. dulu. Ayo. Daleme Pak. Sentor, Priye? Pak Masrano sampean. Niku Joko Tani Kang Mbok. Badhe mudhut bojo dumateng kula. Nek kula mboten ngimbangi monggo piyane mutaki. Kaya ngono. Ndi sing aran Joko Tani? Joko Tani. Aku Joko Tani. Iki. Kowe Joko Tani. Kowe iki gak Joko Tarji piye kok Tani? Aku Joko Tani. Lah iki lho pas papat. Joko Tani. Tak jaluk aja. Sik, sik. Apa? Saurunge ditutupno. Ayo. Ayo, do milih dhewe-dhewe. Sing ketok, ketok mas. Kan kowe mau nesengan. Ayo cuma Joko Tani. Ayo. Sapa kowe? Ayo. Dua bingung iki. Kowe sing milih dhisik. Man. Aja wedi gede-gede. Paling bentuke cilik-cilik. Sing kono sapa? Biasanya angger kuwedi mesti cilik. Mesti delik. Delik.
Tantrine katone nak kabeh. Buru cukup. Iki pawaan dijawel mecicil disenggol ngentut ta. Ngono ya, Man. Kurang ajar. Damar mancung cinupet. Tak kuanak ya. Lah kowe seneng anu damar. Kene. Sampean kok do teko rene bareng ponakanku Joko Tani arep ngepek bojo karo Dewi Sri. Sampean iki sapa? Aku Sri Gombak. Sri Gombak. Sri Kuncung. Sri Kuncung. Aku Sri Gading. Sri Gombak, Sri Kuncung, Sri Gading, Sri Bombok rene. Aku sing bombol. Iki wong telu jebule gurure Dewi Sri. Dewi Sri. Sing arep mepalani karo ponakanmu. Panji Asmurubang. Lakon apa? Joko Tani. Lah kowe sapa? Aku Joko Traktor. Lah iki. Joko ngedos. Lah iku. Wis apa? Joko Ndoko Kaca. Gatot kaca kok gambare. Nek kowe Gatot Kaca, kowe kakek Pringsus. Aku Seketer. Aku dadi balik. Ora iso. Nek Dewi Sri. dipepalang Joko Tani anggone arep ngepek bojo marang kadang. Sri Maxwin semangat. Sri Gombak, Sri Kuncung karo sapa? Gading. Sri Gading. Apa? Kowe apa? Kowe apa? Ya iki bentuke nggon aku cilik dawu. Lho kowe apa mana? Lho piye? Sejak sing bapakna apa? Ya, milih. Sing kene. Kowe ora jelem ngono piye ya? Apa sing kene? Aku trombayano dipuwana. Jelem terus kuwane tulung. Lah kacau. Ojo takar bukan. Piye, Dik? Lah aku mau damar macung cinupet. Bukan Mas Amar, Mas Dolor. Kakang Sariman. Apa? Damar mancung cinupet. Ojo kae rebutan. Ayo. Ayo, tangan iso. Iki apa? Ruwet dandan. Wes angel. Wadah. Urung. Kena Sariman. Rupane iki cek kudu goleki kowe lho. Das mbok ngono. Ayo, matur mandi. Taman ana panah iki. Ditekan aku. Jangan diterusi. Jane iki Apa dadine kalakan? Giat! Sri Gombak kaujutan telo. Sri Kuncung tadi Rambutnya si bapak tak jebol. Sri Kuncung iku. Rambutnya metu iki. Joko Tani, Ini sing ngomong Iki Sri Gombak Sri lek Gombak kan. aku dadi apa iku? dadi telo. Aku dadi telo. Kaujutane kok ngene ya lek ngene-ngene Ayo. banget. Sik, telo kok nyigar kene ana mentile. Aduh, aja bocine loro. Iki telo. Aja loro. Waduh, senakku kok bosan. Kita iki telo gendruwo. Nek dibuangan Ya. loro. Kowe kaujutan telo Sri. Terus karepem piye Sri? Nang bono sing iki apa sing iku, Mas? Lah gonmu sing ndi? Aku iki lho biasane. Aku aja tek ngono ki. Lah, aja kok padake gonmu. Iki iso kaya once gading. Kowe arep apa nek wis dadi kawujudan telo? Hae Sri Gombak. Joko Tani, Piye? sakwise aku mbok tamani panah Mas Sopati, saiki wujudku malah dadi telo. Telo. Mula ning kene Joko Tani, tak jaluk biawarake kabeh amung tani ning desa kletek kene supaya gelem nandur telo. Isuke Ya. telo kuwi bisa murakapi kabeh kabutuhan urip. Cukup suwini Joko Tani. Oh, dadi telo iki ora gawe rekoso ning iso gawe uripe dulur-dulur kletek sumrambah karo panjenengane Pak Taman. Iya. Malah tetulung. Ya, iki mang sih Gombak. Iki Sri Kuncung. Sri Kuncung. Aduh. Lah kok aku mbok preteli kaya ngono. Ketoke sambate
kaya bayangno ndek bengi gak mangkat iku. Apik maneh. Saru. Rene man. Rokku kok mau coplok. Ben aku kepengin roh. Aja. Aja. Aja, aja, aja. Kowe malah marahi kantong kudu mulai lho. Aduh, aduh, aduh. Lah kok ketok le? Heh, wis ketok mringkil cilik. Apane sing mrinil? Iki. Aduh, aduh, aduh. Aduh, rambutku malah mau jobroli kuwi piye to ya? Ayo wong lanang-lanang do mbayangno nek rambut dijaburi. Bentuke piye? Lah ngene iki lak malah pentos aku ora duwe rambut. Ah, orang gugu. Lah kok ora gugu apa ya kowe ora? Wong sing tak jabut emosine pinggir kidul sing lor iki gondrong. Bu, kowe nek melang guyu mesti bayangno. Ya piye karo Bem? Ayo. Joko Tani lan kowe Joko Traktor. Piye? Aku matur nuwun banget mergo wis kok sampun nganggo panah pasopatimu. Saiki kamu judanku malah dadi jagung. Jagung. Jagung kuwi bakale besok sing bisa ngurangake para kaum tani ana ing desa Kretek. Cukup semene Joko Tani. Lu malah jaluk, malah seneng atine. Ya wis, jumbuh karo omongane Sri Kuncung. Muga-muga dulur-dulur Kretek kabeh sing nandur jagung bendang panenan. Sumrambah karo panjenengane Pak Tamat, hasilé ora mung ning telo, ning jagung, ning klopo, kabeh dadi panane. Wis, iki Sri Gading. Sri Gading kok dadi kembang atung Kawujudan sekali. Kok kembang atung? Aku kembang gading ya Joko Traktor. Abune iki lho ya. Abune ora enak iki lho. Rae sing digoleki sing gak enak rada amis iki kowe. Apa kuwi? Iki Sri Gading. Terus karepem kok kowe dadi kembang Sri Gading? Joko Tani lan kowe kabeh Joko Traktor lan Joko Gundul. Iya. Ya warake kabeh ana ing desa Kretek kene. Gelem nyimpen kembang gading kuwi. Ing bisuke bisa enggal-enggal sumanding. Cukup Joko Tani. Karepe wong kumpul-kumpul. Ngasar gading iso sumanding sak kabehe. Wis kabeh kebarang wis. Salah ngomen apa Iya Mas, kok gasku gede ngene. Aku njo ambung yo Dewi Sri Ayu tak boyong yo iki sikil apa. Taman aku lo ternoda. Aku diperkosa. Lho, utuh Dewi Sri Amit jabang bayi. Tre matane ora roh. Tak kira mata-matane wong iki. Aku ketok lanang Dewi Sri. Ngendi Dewi Sri? Lho, Utuh. Aku ora Dewi Sri kok. lah Dewi Sri. Dewi Sri ngendi? Ana ing sisihku. Iko Dewi Sri. Oh, Dewi Sri ayo tak boyong melu aku. Hati karo aku Dewi Sri. Kula manuto ucapku. Anak kok jom le. Katoro kowe kepengin boyong lawan Utari Ner, Dewi Sri. iya. Tenane sapa kowe sakloron? Kowe pengen ngerti aku Gambira Loyo. Gambira Loyo Iya. sajine. Aku Piti Soro. Gambira Loyo Pitisoro. Sopo kang dadi aranmu cah bagus? Diwanoke aku Joko Tani. Joko Tani, ora usah kowe dadi pepalangku. Dewi Sri tak jaluk tak boyong. Mula kowe sumingkir saka pengarepan. Tinimbang kowe dadi tadah kala mangsaku Joko Tani. Boyongan Betari Dewi Sri. Iya. Lamun to bisa. Tanding ngono iki Joko Tani. Ayo maju legane atimu Joko Tani. Leko kasekten Lakon petak mangsa Joko Tani. Ayo. Terus waduh. Wah,
Jawa Tani. Loh, sama nih. Iki aku Gambiroloyo. Loh, kenapa ya? Jawa Tani mergo sakwise aku kok tamani panah Pasopati. Ilang wujudku yakso saiki kawujudanku dadi cair. Nanging eling-eling den iling Jawa Tani. Alamun to kowe olah keduk bumi yen mangsa panen bakal tak rusak. Rusak Jawa Tani. Rusak Jawa Tani. Rusak. Hei, Eleng-eleng raine. Angger tanduran rusak ya wong iki. Kok perlu kok. Hei, Apa iki ketek? Jokotan, Lu ngomong nek. ojo kaget iki suarane Pidi Suro. Rek ketoprak manggul. Sakwise aku kok tamani panah Pasopati. Kawujudanku saiki malih dadi tikus Pidi. Nanging eling den eling-eling kalamun besok anak turunmu tetanduran apa wae bakal tak rusak Jokotan. Bakal rusak ketanduran. Iki grup apa neh iki? Iki ketorake wis rameh rampung ta urung? Wis sampe mbak kowe kok teko. Wis rameh rampung. Wis kowe iki ape dol apa? Ngetoprak. Ngutoprak. Piye? Rayeme ra karo-karuan bentuke kowe roh aku sapa? Aku celeng waspo. Aku tau duwe kanca kaya kowe nang jengene Celeng. Jengenem sapa? Jengenem sapa? Saka Gunung Uci. Sopo kowe? Aku Joko Traktor. Joko Traktor. Soko ngendi? Joko Traktor. Saka Gunung Uci. Waduh, saka ngendi? Saka Nguri mengarep aku. Ngono. Lah kowe iki sapa? Kowe pengen takon karo aku? Ya, Ora bakal tak duduhno. damar mangcun kinumpet. Kowe sariman. Minggat lho. Aku kebo kemali. Kebo kemari. Sapi Gumarang. Sapi Semarang. Semarang. Ndi? Gumarang. Semarang. Terus karepmu rene arep apa li karo Pengen boyong Dewi Sri. oh tidak bisa. Yo kene ora bisa. Wis dadi jodhone ponakanku Joko Tani. Apa bener kaya ngono Cah Bagus? Bener ora kleru. Longko kelakon lamun to kowe sak kloron. Bisa boyong lawan Betari Dewi Sri. Nanging wis gembleng tekadku aku pengen boyong anake Dewi Sri. Mula kene kuwi marang sosok wae sing malang. Akal tak lemah. Woi. Ana opo iki cemlorote kaya ngono? Loh, waduh. Kok aneh-aneh banget ya Lah yo. Joko Tani, Kebo Sumardi. opo saiki sawang. Aliko aku kok tamani panah Pasopati badar kawujudanku dadi kewan kebo. Bu. Mula kanthi kuwi aku ora bakal lara ati malah kaporo. Aku kepengin memitran karo kowe cukup semono. Wah. Lho, kok meneh? Aku saiki dadi wujud sapi Joko Tani. Aku ora takok. Joko Tani, Hei, sawise aku kok tampani pusakamu. Badar wujudku saiki aku dadi sapi Joko Tani. Aku bakal nyawiji kelawan kowe Joko Tani. Aku bakal sabianku yen lah keduk bumi. Ning aku duweni penjaluk kelawan kowe Joko Tani. Banjur apa sing dadi penjalukmu? Yen ngepasi kowe bar panen ana dina Rebo Pahing kae dina kelairanku, aku bancak ana kupat lebet 44 ya Joko Tani. Aku bakal sabian kelawan kowe
ning dina iki aku yasake kandhang Joko Tani. Aku tak apalo ning kandhang Joko Tani. Cukup semono Joko Tani. Bakal sampeyanku. Koyone Iki aku kelakon bisa oleh seketer iri. macetane. Iki ketoprak wis sampe bar kowe kok metu. Ayo iki Balik. cari pungkasan. Pungkasan itu balik kok. Minggir, Sama Gret. aku goleki menungso sing jeneng Damar mancung cinupet. Aku Joko Tani. kowe Kosok baline sapa, Bu? Prabu Raja Muka, Prabu Raja. Ratu Buta ing Sendang Gayam. Heeh. Yen ngono kowe sing mateni anakku Badhok Basu. Wis pas lamun to Badhok Basu tumekaning pati saka tanganku. Mergo apa? Nunggal karep kelawan aku ing ujub mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri. Yen kaya ngono Dewi Sri bakal tak boyong, kowe kudu mati saka tanganku, Lamun to Joko Tani wis tumekaning pati, kena kowe boyong kelawan Betari Dewi Sri. Lakon dadak rumangsa. Mati. Kamu jutan pido. Lah Kawi sing aku mbok tamani panah Pasowati. Wiwaragaku iki dina dadi wedo. Ya kuwi keng katelah wedo Raja Muka. Joko Tani, wedo Raja Muka ing mengkone kena kanggo migunani anak turunmu ing desa Kletek. Yen arep adep omah ana sajroning wedo ana pituduh dina keng becik kanggo ngeteki omah dimen bisa slamet. Yen kowe arep mantu sumraga ing kono ana pituduh dina keng becik kanggo mantu anakmu. Ning eling-eling yen nganti kleru pamilihmu dadi tadak kala mangsaku wis cukup semene. nek arep duwe gawe, duwe apa ndelok buku iki. Bu nek ampe digawe mara rene iki lho bukune ana kabeh. Kanggo pangeling-eling anak putu ing bisa. Lah, wis gak enek Betari pepalan. Dewi Sri. Joko Tani. Kula kinten mboten wonten pepalang malih. Nah, Mila kanthi menika monggo sarengan dumateng kula mapan wonten ing dusun Kletek. Ya wis aku sabu. Nang aku duweni pamundhut. Lajeng Aku pengen kok yasake lumbung loro di. ngaten rantos sawetawis. gawekno le. Nek sampean pun didamelke lumbung loro dina jenengan purun dadi sengkerane Pak Taman ya. Es Dewi Sri ame. Sampun kula wujudi. Menika wujudipun lumbung Roro Dina. Yen ora bakal tak kali. Monggo Sajene mang wis purun. wis le Komplit. wis komplit. Sip. Yo tak deleh ana ing sak sisir. Ya. Kok sawetara suwe ora bali. Jal tri-tri. Heeh. Aneh-aneh banget. Kok iso? Betari Dewi Sri ora ana sak jerone lumbung mung kawujudan pari. Joko Tani. Tenane kawujudan pari kuwi ngono ora ana liya ya aku Betari Wisri. Nanging pawelengku Joko Tani. Tulung biawarake kabeh among tani sok Kletek kene. Gelemo nandur pari. Mergo ya pari kuwi bekal murah kabeh among tani ana ing desa kene. Wis cukup semene Joko Tani. Bojo malah dadi sandang pangan le. Wis gak apa-apa. Waton iki berarti Dewi Sri iki gedhe katresnane karo kowe.
Dadi Dewi Sri ki tresnane gedhe kanggone wong-wong tani. Yen to kawujudan pari bisa tak boyong ngono. Nah, muga-muga Dewi Sri dadi pari iso diboyong karo Pak Tamat, iso diboyong karo wong-wong kletek kene. Turne sok benek nanggap ketoprak lakone ya ben Joko Tani nek sida. Ngono ya, Le. Mergo Joko Tani pinangka pralampita. Pralampitane wong tani. Terus pari, ana jagung, ana telo, ana klapa. Kuwi pari apa pirantine wong-wong sing bakal mangan utawa sandang pangane dulur-dulur kletek. Ya muga wae dulur-dulur ana ing desa kletek anggone olah tetanen subur kang sarwa tinandur, amin. Murah kang sarwa tinumbas. Amin amin amin. Sumrambah karo panjenengane sing kagungan kersa minangka lakon Joko Tani klakon boyong Dewi Sri ning kawujudane pangan ben cukup kanggo kabeh keluargane panjenenganipun Pak Taman. Amin. Sumrambah karo dulur-dulur kletek kene. Amin. Wis njaluk pangapura mbok menawa ana klera-klerune awake dhewe nglakoni lampahan Joko Tani mboyong Dewi Sri njaluk gedhe pangapura ngiras pantes bareng-bareng kembul bujana wiwawa